Ada mayit, ada orang meninggal, langsung disolati gitu, disolati setetek bengek dan sebagainya. Ndelalah pun ngantos dipendem, tapi belum disuceni utawi dereng dimandikan. Itu di sini boleh untuk dibongkar kuburannya dengan catatan si mayit tadi belum ada bau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. شيء لله ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمسلمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi bihi fid dharaini amin amin ya rabbal alamin. Sa'adatul kurama wal 'aiza. Jamaah sedaya ingkang tansah dalem mulyakaken saha mugi-mugi tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Bismillah. Pertama-tama marilah kita bersama-sama panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada kesempatan ini kita alhamdulillah atas rahmat hidayah beserta inayah pada malam ini kita alhamdulillah sakit sareng-sareng bisa bersama-sama kumpul di dalam majelis ngopi noti ingkang mugi-mugi tansah dadosaken barokah kita sedaya. Amin ya rabbal alamin. Shalawat beserta salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau adalah satu-satunya Nabi yang senantiasa kita damba-dambakan syafaatnya. Mudah-mudahan dengan keistiqomahan kita dalam hal menuntut ilmu, istiqomahan kita dalam hal menjalankan apa yang menjadi dawuh-dawuhnya, dan istiqomah dalam hal menjauhi apa yang menjadi larangannya, kita mungkin benjang estu-estu kagolongaken umat dan umatipun Nabi ingkang estu-estu pikantuk syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Pada kesempatan ini kita akan mengkaji tentang permasalahan yang mungkin jenengan pernah pirsa atau bahkan kadang nanti ngalami piyambak, yang hubungannya dengan makam, yang mana makam tadi kadang ada makam yang digali lagi. Kadang pernah tidak pirsa atau pernah mendengar tidak tentang pemakaman yang mana makam tersebut digali, bahasanya kiamat dibongkar lagi. Nah, itu karena ada aspek tersendiri. Bahkan di kampung saya pun dulu ada, kurang lebih dari sekarang 5 tahun yang lalu, itu ada pemakaman yang mana hanya karena serik, hanya karena serik utawa jengkel. Terus ada salah satu kakak adik, kebetulan anak-anaknya itu, antara anaknya si kakak dan anaknya si adik itu tidak cocok sampai sekarang. Terus pemakamannya itu kebetulan yang punya si kakak. Nah, entah kenapa dan kenapa saya tidak tahu, tapi waktu itu 5 tahun yang lalu, kalau tidak 6 tahun yang lalu, dibongkar hanya karena permasalahan jengkel-jengkelan. Tapi jengkel-jengkelan itu, naudzubillah. Wong kakang adi kok saged dados seperti itu. Nah, di sini disebutkan, apakah ketika ada pemakaman atau ada makam yang digali lagi atau dibongkar karena untuk, nyuwun sewu, mergo jengkel-jengkelan, pedudon-pedudonan, apakah boleh? Kita-kita pareng mboten? Pak Aris pareng mboten? Nah, jadi ada yang memang diwajibkan untuk dibongkar lagi itu ada, tapi bukan karena jengkelan. Tapi ada juga yang memang dianjurkan untuk dibongkar, bahkan wajib. Seperti halnya nopo? Visum. Kenapa kok divisum? Kebanyakan yang mayit yang divisum kan karena otomatis, nyuwun sewu, mati yang karena meninggal yang karena masih tanda tanda tanya. Pengen tahu sejatinya le pejah itu kenapa? Gitu loh. Ya enggak? Intinya cari fakta. Cari fakta yang benar-benar akurat itu seperti apa? Oh, carane di visum. Ngoten mboten? Nah, tapi zaman dahulu kan belum ada tentang namanya visum. Ya enggak? Visum itu kan berapa tahun yang lalu baru ada gitu. Nggih mboten, Pak? Nah, wonten saniki enten teng kepolisian enten naminipun Inafis nggih. Leres to nggih. Nah, makanya saya ingat ini jadi ingat kampung saya. Lemes saya itu. Kenapa kok lemes gini? Wow. Di kampung saya itu, nyuwun sewu, sempet sampai waktu itu, wah, sampai rame. Karena di kampung saya itu banyak santri. Gitu. Tapi dari beberapa santri, kiainya pun sudah memberikan arahan kalau bisa jangan sampai dibongkar. Karena itu akan menjadi suatu permasalahan yang besar otomatis. Gini betul. Wong masalahnya namung jengkel. Nah, si dijengkeli kadang orang luar tidak tahu. Ya enggak, karena itu masalah masalah hati, masalah kekeluargaan itu tidak tahu orang luar. Kadang wong jobo, orang luar menilai hanya sebatas sing elek-elek. Nek sing apik kadang nek jobo ora krungu. Nggih mboten? Makanya ada pepatah yang mengatakan, nek cedak mambu tahi, nek adoh mambu wangi. Gitu enggak? Ada enggak yang kadang orang Jawa kan seperti itu, gitu nggih. Cedak mambu tahi, adoh mambu wangi. Napa kuwalik? Mboten ta? Nah, Tapi kadang bertolak belakang dengan kata-kata yang pernah saya sampaikan. Nek wong jobo kadang krungune wong orang lain. Nah, jobo itu maksudnya orang lain. Orang lain kadang hanya sekedar tahu, le ngerti mergo jare karo jare, tidak tahu persis seperti apa. Tapi wong mergo sewu tutuk mulut tanpa tulang. Nah, nggih ngoten niku wis kebablasan. Nggih mboten? Nah, makane cara teng pesantren wonten naminipun tabayun. Bahasane sakniki bahasa gaule klarifikasi. Nggih mboten? Tabayun. Tabayun itu napa to? Cari penjelasan. Kan sama dengan yang namanya klarifikasi. Cuma nek tabayun itu ala Arab, gitu, klarifikasi bahasa nopo? Bukan Indonesia, beda lagi. Bahasa Inggris. Oh, kalau Inggrisnya apa namung "I love you forever". Oh, gitu. Meme, "I love you forever". Ngoten. Monggo, monggo, monggo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bodyguard, bodyguard Panjiwo. Alhamdulillah. Niki sesuatu yang kadang timbul di masyarakat yang kaitannya dengan penggalian atau pembongkaran makam. Di sini saya sebutkan, apakah boleh makam atau kuburan yang sudah ditutupi beberapa minggu atau berapa bulan kok digali lagi atau dibongkar, apakah boleh? Makanya saya matur ada empat aspek atau ada empat perkara yang mana kuburan itu boleh, bahkan wajib untuk dibongkar. Hanya empat aspek. Hanya misalnya sewu, kulo pengen tak keduk niku calone kulo malah pun meninggal gasik gitu. Tak kedure wong aja pecah dari tak ambung nggak semisal. Nah, ini kemarin juga ada yang viral setelah qabiltu nikahaha. Naudzubillah min dzalik. Ada salah satu manten di luar Jawa niku mantannya nembe qabiltu nikahaha wa tazwijaha dan sebagainya. Wah, nek qabiltu pas bekerja di kata kita tenan. Niki dikira rampung. Tak dikira mungkin jangan privat kali kula. Niku nyuwun sewu. Setelah qabiltu si istri belum sampai salaman dengan si suami, meninggal coba. Ya semoga-moga sing kakung-kakung dalan ngantekan ya muga-muga ya ampun gitu. Nah, ini cerita semisal kok nyuwun sewu kula niku pun qabiltu nikah dereng terus ngambung kok malah dilal dikersake dhisik kali sing kuwasa, pengen tak duduk riyin, pengen tak ambuk riyin, wong kula wis ra joko. Secara otomatis gitu nggih, secara otomatis ketika ada seorang lelaki nikah dengan perempuan, walaupun toh belum merasakan namanya usailah. Nah, Mas Boge nom-nom dereng terus usailah. Salam warahmatullah. Mriki, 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 mriki. Apa itu usailah? Usailah terus buatan Mas Marwan. Usailah. Halo? Nah, usailah kok ngoten niku. Usailah niku madu, Mas. Madune wong wedok. Napa? Nah, niki nyuwun sewu. Ketika ada seorang laki meninggal atau perempuan meninggal kok belum merasakan yang namanya usailah gitu. Padahal pun qabiltu nikah tetep sing lanang cara sing mati sing wedok ya diarani. Sing wedok mati sing lanang diarani duda. Sing kakung pejah ingkang putri tetep dipun wastani. Walaupun toh belum merasakan. Nggih mboten? Tapi secara lahiriah ya memang ketok jokone, ketok prawane. Tapi nyesone arep bojo meneh, statusnya nopo? Duda. Walaupun toh hanya cuma 1 menit semisal. Susah mboten ya? Waduh, statusnya dudo, modern urung bojo, dudo, modern urung ngrasake kan kok dudo. Sing main bojo itu seneng ya. Padahal nek digali gitu. Kita nikmati. Sepinten Pak Hari? Nikmati sepinten Pak Haris? Ya, begitulah kira-kira. Nikmati sak klethong rekasane sak biji saja. Dani, wah, wah, Dani kok bijinya hadis ya? Rekasane seketika rendah. Ya ora, wong bojone nek wong enten ada seseorang yang mau menikah dimotivasi seperti itu ya ora sido ngantenan. Nggih mboten? Ora sido nganten. Wah, wong bojoku rekasane wah ya Allah, digoreng rekoso ya ora iso ngantenan. Kula ki ajeng ngantenan dan gadah sangu, Pak ya, itu sepundi niki. Ajeng mantenan mboten gadah atau mboten gadah lapangan pekerjaan. Justru nyuwun sewu, iltamisur rizqa binikah. Carilah rezeki di dalam pernikahan. Pegang. Pak Mati. Iltamisur rizqa binikah, Pak Aris. Makanya kadang ketika kita sebelum menikah, ya saya sebelum menikah kadang seseorang semangat untuk mencari uang. Masih joko, jenom yang duduk semangat. Tapi kadang ketika sudah mendapatkan hasil ataupun gaji bulanan, kadang atau mboten cemada, mungkin mboten. Tapi ketika sudah menikah, berkah daripada menikah itu sendiri, berkah daripada nafakoi anak istri, yang sewu. Kadang pemasukan dengan pengeluaran dikalkulasi mboten kepanggih. Itulah berkah le ngopeni anak bojo dengan cara ikhlas. Nggih napa mboten? Nggih. Nek dikalkulasi contohnya, saya pribadi, saya nggak usah matur tentang jenengan saya, toh saya sudah tahu apa yang menjadi pengalaman jenengan. Saya sendiri rokok satu hari katakanlah 2 bungkus, gitu. Rokok satu hari 2 bungkus, katakanlah rokok 50.000 lah. Kesah atau mobil atau motor atau pas double Vespa lah kasarannya. Yang namanya roda muter mesti mengeluarkan anggaran tadi. Padahal tiap hari nggak ada gajian. Dereng anake sekolah, dereng anake jajan bendinten, dereng ingkang teng dapur dan lain sebagainya. Kadang nek dihitung sebulan iki aku nampa duit sakmene, lho kok metune sakmene. Kadang lebih nek dikalkulasi. Lho, turahane yo tombok neng ndi? Tombok saking pundi? Nah, itulah namanya berkah daripada nikah. Mila mboten usah do wedi tentang masalah nikah. Ya saiki. Oh, kula dereng asal kerjaan. Kerjaanku dereng netep yo pripun, mboten usah ajrih. Loh, kula nikah itu pun saya juga belum pernah pengalaman kerja. Wong kula nikah niku metu saka ada nang pondok nikah kok pripun to. Nah, cak pondok asal kerja. Napa pengalaman kerja mboten enten, wong kula langkung nang pondok iya nyun sewu. Bar metu yo bingung kaya kula niku kok. Anane ben dina dolan kethu wae. Ketungkrak, ketungkru. Kayak dolan pring. Pring mas, pring. Arep kerja opo? Mantep. Nyatane ya iso ngopeni anak bojo. Nggih lho. Ya makanya ingkang mantep ya pikir nggih. Mantep banget. Mantep. Nggih Mas Roman? Mantep Mas Ai. Nah, gitu sing terus itu nggak Mas Dani. Tambah semangat. Tambah semangat. Mas Anwar masih lama, itu orang Lampung masih lama. Sinten mana sing Joko-Joko niku? Aris. Kembali kepada pokok bahasan. Malam ini kita kaji bareng-bareng tentang masalah penggalian atau yang namanya membongkar kuburan, membongkar makam. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki perkara kang bakal hadir ing dalem penggalis bagi musannif iku faslun ana anggitan suwiji. Rupane faslun yumbashu al mayyitu li arba'a khisalin. Li arba'i khisalin. Yumbashu ten kedhuk sapa sing ten kedhuk al mayyitu mayyit den mulane apa kang den kedhuk li arba'i khisalin krana papat pira-pira pagerti utawa li arba'i khisalin krana papat pira-pira tingkah iki. Jadi mayit yang sudah dipendem, mayit yang sudah dikubur atau dipendem niku diperbolehkan dibongkar lagi dengan catatan 4 perkara atau satu di antara 4 perkara. Nek wau delalah ana sing arep bojo bar kobil tu, yen mergo durung ngambung kok dikedhuk kuwi oleh apa ora semisal. Niki ya semisal jenengan iki aku do ngalami joko-joko niku. Ya muga-muga ya langgeng hayatul hayah Allahumma. Amin. Urip-urip terus ya kapan arep mati urip terus hayatul hayah. Nggih to. Liyane do pecah urip dhewe, ayo malah susah. Nggih napa mboten? Cara sakniki sak kampung nyuwun sewu tinggal dua orang, satu istri, suami istri kinten urip wong loro tok susah mboten? Susah kok, ayo rasa mangan kok. Saya pikir sengaja damelke, sengaja nanam brambang sinten. Gitu, sengaja damel micin sinten. Oh, urip dhewean, susah toh. Gini mboten. Kadang seseorang saya pikir gini, enten mbah-mbah atau ada seseorang yang umurnya sudah 80 tahun ke atas lah katakanlah. Tidak pun ngerkaos, bahkan sudah membawa teken atau mbah tongkat. Pak Yai, Mas Aris atau Pak Ari derek dipundhungake oleh muga-muga mbahmu iki paringi umur panjang. Akhirnya tindak iki wis kangelan kok sing njaluk donga umur panjang. Kira nek tambah 20 tahun sing laku tambah ngerkoso mboten? Nggih mboten? Nah, kadang saya sendiri pribadi kadang mikir seperti itu. Wis 80 tahun ke atas tindake pun ngasto teken tuyuk-tuyuk tasih nyuwun yuswa ingkang panjang. Kan kudune ra njaluk nyuwun aswa yuswa ingkang apa mboten nyuwun yuswa ingkang panjang. Nyuwune napa? Napa? Sehat. Sehat, yuswa ingkang manfaat barokah, syukur-syukur Allah ngersakaken bimauti maut kanthi husnul khotimah. Wis 85 tahun, 90 tahun pun ngasto teken tindak wae kangelan, gitu. Isih direwangi jaluk dedonga rono rene men diparingi umur panjang. Tambah 15 tahun, 100 tahun kangelan le mlampah. Nggih napa mboten? Nah, ya kok napa nek umur 100 tahun arep dolan nang artos lho ora kelakon to. Ah munggah malah jungkel lah, malah kangelan. Nah, itu. Arep mah ndonde-ndonde ya wis ra iso keselak pisan. Mam gethuk saged mboten kinten-kinten? Saged di blender sih ya. Oke. Ingkang pertama, endi rupane papat lil ghusli krana arep didusi. Napa? Didusi idza lam yataghayyar ari kalane ora, ari dalam yataghayyar ari kalane durung berubah sapa mayit. Satu, mayit ketika sudah dipendem, ketika sampun dikubur niku saged utawi pareng, bahkan nyun sewu wonten ingkang ngendikaaken wajib digedhuk dengan catatan empat perkara. Ingkang pertama, ketika mayitnya nyun sewu wis dipendem ning lali urung didusi. Kita-kita enten mboten? Dereng nate mireng. Dereng nate mireng. Gitu nggih, dereng nate mireng. Nah, di sini disebutkan lil ghusli idza lam yataghayyar. Maksudipun terus pundi? Ting mriki disebutkan lam yataghayyar, maksudnya belum berubah. Itu maksudnya mayit belum mengandung bau utawi mboten mambet ingkang sanget-sanget bajin. Nah, kita menawi dipendem seminggu niku kalau diduduk pun bajin dereng? Logikanya sudah. Logikanya sudah kan? Nek 2 hari bajin mboten? Sudah. Sudah, belum ya? 3 hari ya. Nah, di sini disebutkan idza lam yataghayyar. Begitu. Nomor setunggal lagi. Di sini disebutkan aiman lam yunayyin bi khilafi ma law dufina bila kafnin au fi haririn fala yumbashu. Nah, ini ketika ada mayit, ada orang meninggal, langsung disolati gitu, disolati, disetetek bengek dan sebagainya, delalah pun ngantos dipendem tapi belum disuceni utawi dereng dimandikan. Itu di sini boleh untuk dibongkar kuburannya dengan catatan si mayit tadi belum ada baunya atau tidak ada baunya. Sing bener-bener bau mengandung bau yang sengat. Contohnya mambu sing banget ya kuwi le ngarani bajin. Nek pun mambet bajin berarti terus pundi? Pun jorna mawon, mboten usah dibongkar. Teng mriki dingendikaken idza lam yataghayyar, tatkala belum berubah. Maksud daripada belum berubah itu maksud pundi? Salah satunya yaitu tidak berbau yang sengat. Nah, nek 3 dinten pun mambet to nggih. Nah, gitu nggih. Berbeda dengan yang namanya bi khilafi ma law dufina bila kafnin au fi haririn fala yumbashu. Kok delalah nyun sewu mayite pun dipendem tapi supe mboten dikafani, bila kafnin pun dipendem tapi lupa tidak dikafani. Nah, niku mboten usah dikedhuk nggih mboten napa-napa. Cara cah pondok le ngarani fa ing kadung faterusna. Wis kadung terus. Fa ing kadung faterusna. Fa ing kadung mongko lamun wis kebacut, kadung ki basa Jawa. Fa ing kadung fa e Arab ine a Arab, fa maknane mongko, in ke lamun. Fa ing kadung mongko lamun wis kebacut faterusna ya basa Jawa, faterusna mongko lanjutno. Mongko nek sing wis seneng karo cewek wis kadung lamar ya ndang diterusno aja dindende. Siap. Ah, nggih. Dindende nyun sewu wong Jawa le ngarani kalah kali napa, Pak Riz? Jodoh. Dedek kalah kali. Amin. Nah, bahasane Mas Rohman, pokok Mas Bokir sebelum janur melengkung aku tak disiki aku. Nah, niki lho sing marai medhit. Gitu. Makanya rasa hatimu mesti dilamar, rasa ndak setahun 2 tahun, itu jembul. Tuh. Ah, Anu wali wae 1 tahun melih. Lah napa kok 1 tahun melih? Ajeng nganggo nganu riyin, nganggo onde-onde niku kersane tambah kathah, terus mangke ling mantenan niku kanca-kanca majelis ngopi nanti ajeng nganu kajenge sami mriku sedaya, mangke tak sangone rokok sak sedaya, terus mangke do ngiring kula. Syukur-syukur Mas Rohman kali Mas Ayi niku mangke nek kula badhe qobiltu kula dumbul-dumbulke. Ah, niku to. Ya upahe rokok sak slop niku nggih. Oh ya, purun to, Mas Rohman? Siap. Siap. Allahumma. Amin. Sapa ngerti iku mbulung-mbulke. Wis pokoke sing ngantenan pertama gratis video dari Majelis Ngopi Noti. Ya. Ngantenan pertama sinten mawon pokoknya alat multimedianya dari kita. Sak wong-wonge. Nggih mboten? Gratis. Sinten pokoke mawon. Sinematik. Nah, aku yang kedua nggih mboten napa-napa, ketiga gratis. Pak Yai yang kedua. Ngaten nggih. Mila ampun didende, Mas Bakir, nggih. Ampun didende, nek didende niku nyun sewu, kadang nek didende iki sok ora apik. Nek mboten apik niku lek napa? Kados seperti halnya sayuran. Kelan, ngertos kelan mboten? Kelan itu wong Jawa gak ngerti kelan ta. Kelan itu sayuran mateng, itu namanya kelan. Jangan itu lho, jangan wong Jawa le Mas Tani jangan. Gitu. Basa kramane krama inggile kelan. Sayuran matang. Sayuran matang itu ketika nyun sewu dalu delalah nyun sewu mboten dinget kita mambu mboten? Sayur. Sayur. Pas di kulkas beda lagi. Padahal nyun sewu, Mas. Nek barang sayur ki enak ta gak? Enak, Pak. Iya, enak. Barang sayur eco mboten, Mas? Mboten. Padahal nyun sewu rondo kuwi jenengane tayib. Niku gudeg, Pak Yai. Gudeg. Ah, nek buncis, kacang, gudeg enak. Tapi syaratnya dalune ya di riye. Ngeten. Ah, tapi nyun sewu. Barang nyun sewu pun bermalam-malam kok cecek. Ayo malah tambah ra enak to. Lodrok. Lah apa pengen ngoten niku? Lodrok. Tapi nek telo tambah ini. Tambah enak. Tapi Waduh nih, saya gara-gara lek ngaos telat kok digasai terus nih, wis. Nggih, pokok pertama ketika ada mayit yang belum dimandikan itu boleh digali lagi atau dibongkar dengan catatan mayitnya belum berubah. Paham nggih? Wali taujihi lan kaping pindhone krana arep diadepaken tolil wali taujihi krana lan kaping pindhone krana ngadepaken mayit, krana arep ngadepaken mayit diadepaken ilal qiblati maring qiblat. Zaman Mas Ayi, Mas Anwar, Mas Rohman dulu di pesantren ngajinya ada tangaluknya seperti ini tidak, Mas Ayi? Supe. Nek teng besar enten tangaluki jadi dimirengke niku pindho. Kadang kan wonten sing ngaos mboten enten tangaluki. Contoh mboten tangaluki ngeten niki. Yumbasu den keduk sapa almayitu mayit li arba'in isolin krana papat pira-pira pekerti. Tapi nek teng demesan yumbasu den keduk sapa sing den keduk almayitu mayit mulane apa kok den keduk. Cara mendengarkan gak usah diterangkan wis kono dengan adanya ta'alluq pun paham. Nggih mboten. Tapi kalau tidak tahu tentang nahwu sorof ya mboten saged tangaluk. Nggih mboten. Contoh wonten melih. Gitu. Contoh bahasane ngene. Kae meteng, meteng karo sapa? Engko malah meteng-meteng. Ya apik. Ayo. Estu nek mboten paham kaliyan ta'alluq. Itu niki ngaji lho. Niki nahwu shorof, Mas. Nahwu shorof itu penting. Ketika nahwu shorof tahu, makanya yang saya akan membaca kitab kuning dikasih ta'alluq itu akan lebih gampang. Tapi yang saya nahwu shorof mboten mancing akan membaca kitab kuning ngangge ta'alluq yang mumet. Ngoten lho, jatahe sing metengi si A, si bojone A malah sing metengi si B. Ya ngoten iki kleru, Mas. Lucu boten ya? Nah, wong wonten kok nang pondok niku. Seratanipun benteng-benteng, nah wonten to. Seratane benteng-benteng. Lemos banteng-banteng. Ini cerita masa lalu di pondok ada seperti itu. Bahkan ada lagi memakai bahasa tapi di kelompok ini klentu. Ngoten lho. Bahasanya pertelo itu nopo? Jelas. Gini mboten. Bana mongko pertelo. Jelas. Kemutan tadi Pak Ari memakai kata-kata telo nggih. Lah, bana wis pertelo utawa bana wis jelas. Nah, niku wonten rencang kula, ndak saya sebutkan, teman saya satu kelas. Kudune kan pertelo-pertelo, mboten. Ngertine iki telo, telo godhong niku. Dadi basake perkeleman-perkeleman. Saya ingat di pondok, wah geli saya ini. Nah, terus ana meleng idza na'asa ahadukum, idza na'asa ari kalane ngantuk lima nani mboten idza na'asa ari kalane ngantuk, idza na'asa ari kalane nangis ya wonten. Makane saya matur jenengan ajeng ngaos dengan siapapun monggo, tapi bener-bener ngaji kuwi karo wong sing kudu ngerti tentang dunia pesantren. Ngaten nggih, saya aturaken banyak orang-orang yang mempunyai jiwa nyun sewu cara kasaranipun pinter berbicara, pinter berdakwah. Tapi kadang nyun sewu mboten ngalami dunia pesantren. Nah, kenapa kok seperti itu? Nah, saya nanti lama-lama barokahnya akan hilang dengan sendirinya. Ana ditakoni semangat ngaji karo sapa? Karo kae si A. Ah, si A ngaji karo sapa ora ngerti, to ngaji karo Mbah Google lah ya maya to. Lah ngaji karo Mbah Google nek semang salah ya semang sing nulungi sapa? Kan ndak bisa. Makanya inti daripada kita ngaji yang mempunyai sanad seperti ini, mata rantai. Jenengan ngaos di majelis ngopi nanti di sini. Saya ngaji di Demesan. Mbak Yai Demesan ngaji di Maron Purworejo. Munggah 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 ngantos dumugi Kanjeng Nabi. Itulah namanya mata rantai. Enak mboten, Jan? Nah, ngono. Kadang, tapi kadang seseorang ada yang ngaji ning karena gengsi. Nek ngaji kadang karena gengsi ini gini. Wah, ngaji kok ngadep kitab wis kuno. Nah, yo ngajine ngadep terjemah. Utawa ngaji kaya laptop gaya-gaya ngene iki. Ini jebule itu ora apa-apane ini. Gur pinter-pinter ngomong tok ngene. Ya ada seperti ini. Pandang ditelusuri ternyata tidak mengalami atau bahkan sama sekali tidak merasakan hidup di dunia pesantren. Naudzubillah mboten. Nah, makanya tak aturke ayolah ngaji sing bener-bener kalih piyantun ingkang bener-bener kagungan sanad. Wali taujihi lan kaping pindhone krana ngadepaken mayit diadepaken ilal qiblati maring kiblat. Iki yang nomor 2, delalah mayite pun dipendhem kok delalah waune dereng dipun adepaken dhateng kiblat. Itu juga boleh untuk digali utawi dibongkar mayite, dibongkar terus dipaken ke kiblat. Ngoten nggih. Dados nyun sewu. Lah nek sakniki dos pundi mayit-mayit sakniki sing dadi peti le mergo terpapar Covid, terindikasi Covid dos pundi? Kemarin saya sampaikan niku kranten darurat. Lah menawi mayit dilebetaken teng peti gitu, ha kok arep ajeng didhepaken kiblat, kerendo utawi peti turun dari ambulan utawa sewu dari rumah sakit mah, dari rumah sakit dimasukkan ke ambulan, kinten-kinten cara nyuwun sewu mayite diringkih niku ambruk dhewe mboten? Nah, padahal ketika dimasukkan ke peti otomatis sudah disterilkan, tidak mungkin akan dibuka lagi. Bahkan kadang ada peti yang digembok. Ngoten nggih, Pak Hari. Lah sakniki nek ting peti nyuwun sewu kok arep dibuka, ayo malah dadi naudzubillah. Makanya itu namanya darurat kepepet, idza daqal amru ittasa'a. Ngoten nggih. Oh, nomor 3, walil mar'ati lan krana la walil mar'ati lan kawalil mali lan kaping telune krana bondo, walil mali lan kaping telune krana bondo. Tak sebut kembali nggih. Nomor 2, wali taujihi dal qiblati ay fayajibu nabsyuhu idza lam yatakhayyar aidan. Nah, di sini disebutkan liyutawajjahu ilal qiblah. Timur. Mayit yang tadi sudah dipendem, sudah dimakamkan kok delalah dereng madhep kiblat. Itu samanya dengan yang di atas yang nomor 1, dengan catatan belum berubah. Di sini disebutkan idza lam yataghayyar. Bener-bener dereng berubah. Wah, kok ada orang duduk mayit barang ini, siapa tahu nanti di kemudian hari ada yang seperti ini, karena Mbah Musa yang bikin seperti ini pasti ada pengalaman, ngoten lho. Oke. Nomor 3, walil malilan krono. Kemarin ada yang bertanya tentang teman-teman kita di sini. Walil malilan kambing telune krono bondo. Idza dufina ari kalane den pendem apa mal, den pendem ma'ahu bareng-bareng sartane mayit niki delalah wonten mayit niku delalah ngagem cincin gitu, utawi pokoknya mayite itu disertai dengan yang namanya harta benda, mbah niku cincin utawa delalah nyun sewu di mobil lebokno ning sarean, lebokno ning kuburan semisal, utawa juragan empange dalah ya dilebokno semisal, saking pengine, saking senenge karo mobile, ajeng meninggal pun wasiat, engko nek aku mati tulung juragan empange. Tulisane juragan empang napa niku? Silver nggih. Juragan empange tolong lebokno kubur pisan yo, engko nek ora seneng tak temoni aku tak primpeni. Ayo sing ngeduk ya mumet, mosok timur kon gitu, rasa digeduk, rasa digeduk, rasa dicemplungno ning kuburan. Apa ning sing cemplung nang kuburan? Wis timur didol, disedekahno nanti diniati kanggo sing duwe timur. Allahumma amin, muga-muga umur panjang, wong durung nikah. Nek wis nikah ngono wis tau ngrasake, ora tau nikah. Wis nikah monggo. Nah, nggih. Di sini disebutkan walil mali idza dufina ma'ahu. Gitu. Idza dufina rikalane ten pendem sapa rikalane ten pendem apa mal, den pendem ma'ahu bareng-bareng sartane mayit niki. Au wuqi'a fihi malun khatamun au. ghairuh. Seperti halnya cincin dan yang lain, fayajibu nafsyuhu wa in taghayyar. Berbeda dengan yang nomor satu dan nomor dua. Ketika ada mayit le dipendem, contoh dipetani cincin atau ndelalah duwe jam sing apik dibarengi kalih jame utawa barang yang lain. Ini disebutkan khatamun au ghairuh, cincin ataupun yang lain. Nah, teng mriki dipun ngendikaken fayajibu nabsyuhu, maka wajib untuk dibongkar. Lah kok ngoten? Wa in taghayyar, walaupun toh berubah. Kalau yang nomor satu dan nomor dua, karena yang nomor satu itu untuk dimandikan, yang nomor dua karena memang belum menghadap kiblat, walaupun toh itu tidak berubah, idza lam yataghayyar, selaginya boten berubah. Tapi nek niki walaupun toh sudah berubah, entah itu sudah berbau bacin, entah itu sudah yang saya udahlah kayak seminggu jadi tengkorak semisal, gitu, dagingnya pun telas semisal. Walaupun toh sudah berubah seperti ini, fayajibu nabsyuhu wa in taghayyar, wajib dibongkar walaupun toh sudah berubah, entah itu berupa bacine ataupun yang lain. Kenapa? Nggih, karena memasukkan sesuatu yang berupa harta benda. Kan mubazir. Mubazir betul. Nah, cara nyuwun sewu delalah mayite delalah nyuwun sewu nyemplungno emas utawa bareng, kok mayit nyemplungno, mayite dicemplungke bareng kalih mas-masan utawa jam dan lain sebagainya. Yang penting jame dijupuk didol kanggo lamaran. Nah, itu wong ketok iki urung lamaran, ketok iki mau dithok ngono ketoke. Ketoke ngoten iki Mas itu. Wong kalih kula ya urung pamitan iki. Wong winanane yo lamaran ninggal ya sembrono tenan to. Angel. Wis angel angel tuturane jarane Mas Rohman. Kita bahkan nyuwun sewu, lah niku lek dipendem kok delalah beserta dengan barang yang mana barang tersebut bukan miliknya tapi milik orang lain, bagaimana? Tetap kudu dibongkar. Bahkan di sini disebutkan wa mithluhu lan iku ngumpamani barang ma utawi wa mithlulan iku ngumpamani bondo ma utawi barang Sulaiman laudufina kang lamun dipendem sapa mayit ma fi maghsubin ing dalem barang kanten ghasab min adin au thawbin. Iki walaupun toh nyun sewu ketika si mayit itu dipendem dikubur dengan sesuatu yang dighasab seperti halnya pakaian, seperti halnya dan lain sebagainya. Ngertos ghasab mboten? Ghasab ngertos mboten? Nah, kalau di pesantren ada yang namanya nyun sewu, ada kata-kata ghasab. Ghasab itu napa to? Memakai barang orang lain tanpa pamit ning mangke dibang surgi. Niku namine ghasab. Dosa mboten? Dosa. Meminjam barang orang lain tanpa sepengetahuan yang punya, tapi nanti dikembalikan. Niku namine ghasab. Intine nganggo barange wong liya ning ora pamitan, sinaosa mengko dibalekno. Niku lho. Tapi nek nganggo korek terus sabun, sampo niku ghasab mboten? Sithik. Ghasab mboten Mas Roman? Mboten. Nyolong. Sabun ketika dipakai berkurang tidak? Berkurang. Sampo dipakai berkurang tidak? Berkurang. Korek atau dingge mboten nembung, berkurang tidak koreknya? Berkurang. Ghasab mboten niku? Ya ghasab, ghasab mboten. Mboten ghasab kan nggih? Nyolong. Paham mboten? Maksudnya yang ghasab itu sesuatu yang tidak berkurang, tapi nek berkurang nyolong. Nggih mboten? Nah, nek nembung benten melih. Ah, emang bojone kok ayu, tak nyempil sithik ya. Aku tak urun sithik ya. Kuwi ya sembrono meneh, Mas Bokir. Nah, niku ora kok gosok ning gosok. Paham nggih? Nah, niki walaupun toh dalam keadaan yang sewu bener-bener sudah berubah, tetap kedah dipun bongkar. Paham nggih? Wah, jadi masalah ini kuat banget nih. Walil mar'ati lan kaping papate krana wong wadon. Walil mar'ati lan kaping papate krana wong wadon. Wong wadon idza dufina ari kalane den pendem. Apa sing den pendem? Janinuha, janine mar'ah. Den pendem ma'aha bareng-bareng sartane mar'ah, wa amkanat hale kongang apa sing kongang hayatuhu uripe janin, utawa wa amkanat lan mungkin, utawa boten wawune boten sahaliyah nggih, boten napa-napa. Wa amkan lan mungkin utawa kongang apa sing kongang utawa mungkin hayatuhu uripe janin. Iki ada seorang ibu hamil meninggal. Delalah le meninggal, gitu. Kandungane niku di sini disebutkan walil mar'ati idza dufina janinuha ma'a. Ada seorang ibu meninggal yang mana dalam keadaan hamil. Kok dia nyun sewu wa amkanat hayatuhu, kok nyun sewu ingkang mendem, bahkan kita, bahkan keluarganya mempunyai pikiran utawi mempunyai perasaan yang mana janinnya itu memungkinkan hidup, mungkin hidup, maka niku nggih wajib dikeduk, tapi dengan catatan kita mempunyai penggalih, punya gadah pikiran nek janin kau janin mau bener-bener urip. Tapi nek mati ya mboten usah. Paham nggih? Pokoknya dengan catatan mempunyai inisiatif, mempunyai dzon, gitu, mempunyai prasangka bahwasanya janin tersebut memang benar-benar hidup, mungkin untuk hidup. Tapi syaratnya bi ayyakuna lahu sittatu asyhurin fa aktsaro. Dalam catatan boleh dikeduk nek memang mungkin si janin tadi hidup, dengan catatan janin mau empun 6 bulan ke atas. Bi ayyakuna kelawan yen to ana iku lahu kaduwene janin apa sing ana sittatu asyhurin 6 pira-pira wulan fa aktsara mongko luwih akeh. Iki 6 bulan ke atas. Nek saderenge 6 bulan biasane napa? Pecah ngene mboten? Nah, iki makane fayajibu an-nabsu tadarukan lil wajib. Ngriki dipun ngendikaken wajib dikeduk. Napa? Wajib dikeduk. Kenapa kok wajib dikeduk? Tadarukan lil wajib kagem nusuli perkara ingkang wajib. Kok wajib napa? Wajib ngopeni nyawa, mendem sing mati, bongkar ingkang gesang. Yang mana yang hidup? Ya janin tadi. Di sini disebutkan dengan catatan wa amkanat hayatuhu, mempunyai kemungkinan. Kiambak mempunyai firasat nek janin mau bener-bener urip. Nah, nek pun mati ya mboten usah digaduk. Paham nggih? Nah, karena ini bener-bener jadi jenengan menawi sok mirsani YouTube kadang ada berita nisbat bayi mbokne piyambake lahiran bareng kalih mbokne, mbokne pun pecah gitu, delalah piyambake gen melu dipendem. Lah kok yang di rumah itu mempunyai pikiran nek bayi sing nang jero kandungan dikeduk urip tenan, padahal mau dipendem kurang lebih 2 bulan. Mboten klentu niku teng Sumatera, teng Kalimantan kados. Kok hidup cobi? Kuasanya Allah ta nggih. 2 bulan dipendam padahal ibunya sudah meninggal. Kalau dipikir secara logika, kan bayi nggih otomatis pecah. Selama 2 bulan makan apa di kandungan? Kok hidup cobi? Subhanallah. Karunia Allah, rahmati Gusti Allah. Nah, niki lho, mila yang sewu untuk masalah mendeteksi pun saya sampaikan, masalah hidup dan mati pun itu juga sangat-sangat riskan. Makanya ketika ada orang meninggal pun yang mbak aja matur iki bener-bener wis mati. Lah alat iki yang mbak ya namung manual gitu. Susah. Gitu mboten. Aja matur langsung iki pun mboten enten. Ya kita ndak etis. Gitu. Tapi ketok wis ora ono arep ngomong niki pun pejak ya ndak etis. Gitu mboten. Nah, makanya monggo kagem tirahan tirahan yuswa kita niki pun ginakaken ingkang estu-estu yang semoga umur kita menjadi umur yang barokah, manfaat dunia, manfaat akhirat, bejo dunia, bejo akhirat. Ngoten nggih? Nggih. Fayajibu an namsyu tadarukan lil wajibi wa yukhawru ad-dafnu hatta yamuta wa minal laghati ayyuqala yudawunahu. Kok lek tutup. Li anau yajibu syaku jawfiha. Nah, wajib dikeduk karena kita akan menyelamatkan si janin tadarukan lil wajib nusuli perkara ingkang wajib. Yajibu syaku jawfiha. Lah, di sini dikarenakan ketika si janin benar-benar kok hidup di dalam janinnya si ibu, maka asline yajibu syaku jawfiha dibongkar teras tiyang ingkang mangertos tentang medis, perutnya si ibu tadi dibedah. Di napa? Dibedah. Sakniki enten namine operasi sesar. Nggih napa mboten? Nah, maka disebutkan yajibu syaqqu jawfiha. Kalau wingi teng mriki enten tiyang pecah bayi. Bayinya sudah meninggal 2 bulan yang lalu di perut. Beli operasi psikologi. Jadi dalam keadaan 2 bulan janin ini sudah meninggal. Kok sakit nembe dioperasi? Iya, karena bayi ini kembar, yang satu hidup, yang satu masih bertahan sampai lahiran, tapi yang satu sebelum lahiran, sebelum hamil 2 bulan sudah meninggal dalam kandungan. Tinggal kemarin. Kalau ini. Oke. Fa illam turja hayatuhu bi qadri haruma asyaku. Semisal kok nyusewu janin kalau wau tidak bisa diharapkan hidupnya menurut mbah dukun-dukun bayi. Di sini disebutkan fa illam turja mongko lamun ora bisa den arep-arep apa hayat, apa sing ora bisa den arep-arep hayatuhu uripe janin. Menurut sapa utawa ora bisa den arep-arep mau biqaulil qawabili kelawan ucapane pira-pira mbah dukun bayi yen mengkono jabe syarat ida haruma mongko haram apa sing haram asyaqu bedah wetenge mbokne. Nek memang sewu Kok memang janin tersebut sudah begitu nyuwun mbokne wis dibongkar, misal to, pun dibongkar pun diunggahke, kok jebule wis mati to eh. Atau mempunyai pikiran bahwasanya si janin tidak bisa diharapkan untuk hidup. Berarti napa pikirannya pun pecah, maka haram menawi kiyambake dioperasi utawa dibedah. Nek wong mrene ngarani bedah, sakniki enten namine operasi. Paham nggih? Iki makane monggo belajar dosen kemati kalih garwane. Nggih. Waduh, kula dereng kathah ya. Nggih, belajar do gemati kalih garwane nomole ketika akan melahirkan, ya Allah. Jare ini tiyang sepuh gitu. Sewu penyakit dados kisah setunggal. Cok kaya apa rasane. Gitu nggih. Bar lahiran durung ana seminggu, durung ana sewulan, sing kakung ribut. Bu, kapan gawe meneh? Wis sembrono tenan to niku. Lahiran operasi, Bu, kapan wis suci ki nifas wae to. Ngene Pak Arif duso ae Pak ya tadi. Pas kiwi to ke real. Pun mugi-mugi manfaat barokah fid dini wa dunya hatal akhirah. Dan mugi-mugi istiqomah nggih, tansah istiqomah semangat walaupun hujan tidak menghalangi kita, bahkan tidak mengurangi rasa semangat kita. Walaupun kadang di dalam grup kita guyon tidak ada mantol, tapi ternyata sudah tergarasi. Ya istimewa toh. Guyonane mboten enten mantol Pak ya, tapi ternyata sudah di garasi Majelis Ngopi istimewa. Oh, manfaat barokah fid dunya wa dunya akhirah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis saya.